Mulane ahli sunnah giat ngepot wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritani ini. Mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai Istiqlal. Istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang melawan orang kafir, tapi melawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kode kafir musuh orang Islam. Jadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan siapa? Darani kita itu Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Siapa Khawarij itu? Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir itu cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darani kita itu cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir mantel dia sing rapate. Lha ngono kok ora iso paham. Lho mesti cara kowe ngrungokno rapate wong kafir wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare mungkin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mek wong Khawarij. Mergo ning hadis Sahih Bukhari Muslim sebenarnya umatku elek-eleke wong Khawarij yang rukuna minaddin muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam kaya keluare anak panah saka nopo busuk gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho wong kafir kok ada sing masuk Islam. Perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin. Tertarik mbek kiai, mung dihukumi kafir kiai niku. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat, kowe sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kok wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa qala lan matur utawa ngeluh sapa ar-rasul rasul. Rupane Muhammad dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeng ben kanjeng Nabi matur teng Allah ya Rabbi do pangeran ingsun. Inna qaumi sak temne kaum ingsun Quraisyan tegese wong Quraisy. Ittakhudhu iku ngalap sapa kaumi. Hadzal Qur'an iki lah Qur'an dialap mahjuron ing barang sing ditinggalno. Matrukan tegese Qur'an iku dadi barang sing ditinggal. Qala dawuh sapa Allah taala wa kadzalika lan kaya mengkono kowe de musuh kama ja'alna tegese kaya oleh gawe ingsun maka maring sira Muhammad kowe tak gawe aduan ing wong sing de musuh min musyriki kaumika saking musyrike kaum sira ja'alna gawe sapa ingsun nikuli nabi yen gedhe saben-saben nabi qabla kasdurunge sira ingsun gawe aduan ing musuh minal mujrimina saking pira-pira wong sing tukang dosa ayat musyrikina tegese wong sing musyrik. Fasbir mongko sabar sira kama sabaru kaya oleh padha sabar sapa nabi-nabi sedurunge sira.
Wa kafalan nyukupi sapa birobika pengiran sira apane hadian oleh ngeke petunjuk laka maring sira wa nasiron lan dat sing nulungi nasiron tegese nulungi laka maring sira ala ajaika ngatasé pira-pira musuh sira. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa pira-pira sing kafir ucape laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahidah. Laula nuzila boyo diturunno halan nuzila tegese boyo diturunno alaihi ngatasé Muhammad al-Qur'an Qur'an. Oleh diturunno jumlatan kali jumlah wahidatan kang siji. Maksudnya rasa sithik-sithik langsung dadi sitok. Katarat iki dene Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur. Qala dawu sapa wa ta'ala nazzalnahu kadzalik. Manane nazzalna nurono ingsun ing Quran kadzalika hale kaya mengkono-mengkono ikilah sithik-sithik maksudnya tanjim atau sithik-sithik mutafarraqan tegese sithik-sithik. Quran tak turono sithik-sithik linusab bita supaya ngukuhno ingsun. Ingsun ngukuhno utawa gawe tetep bihi lan Quran fuada ka ing ati sira Muhammad. Nukawi tegese nguwatno ingsun qalbaka ing ati sira Muhammad. Warat talnahu tartila lan maringi tartil ingsun ing Quran. Manane ngurut-ngurutno ingsun sithik-sithik tartil manane maca sing urut ka sithik ing Quran tartilan lan tertil tenan. Ataina tegese nekane ingsun bi iklan Quran sean ing sithik badha sean sause sithik sing liya ditambah hulen kelawan tempo watu uddatin utawa wata uddatin untuk semua tak uddatin utawa watu uddatin lan kelawan lon-lon litayassuri fahmihi supaya gampangno memahami Quran wa hifdhihi lan tegese ngapalno memahami Quran wa hifdhihi lan jogo Quran, tapi ngapal Quran jogo mon nggih. Wala yatuna kalan ora nekani sapa kufar ka ing sira bima salen kelan siji perumpamaan fi itali Amerika ing dalem batalno urusan sira Muhammad. Illa jinaka kecuali nekano ingsun ka ing sira Muhammad kowe tak tekano bi hakik lan barang hak ada fi kang iso nolak lagu maring barang batil. Wa ahsana lan luwe apik apane tafsiron apane penjelasane bayanan tegese penjelasane. Alladzina yukhsyaruna ala wujuhim ila jahannam. Alladzina utai akeh hum utai kufar ka alladzina wong akeh yukhsyaruna kang den giring sapa alladzina ala wujuhim ing atase rai-raine kufar yusaqauna tegese den giring sapa kufar ila jahannam maring neraka jahannam. Ulaika temu kono-kono kufar iku syarun iku banget elek apane makanan panggonane. Wa te syarul makanu jahannam neraka jahannam wa adlu lan luwes sesat apane sabilan dalane. Akhtau tegese luwih salah apane torikon dalane minwirihim dibanding liyane kufar. La wa ta akhtau torik ele-ele dalan atau salah-salah dalan kufruhum kekafirane kufar. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa alkitab ing kitab Taurat tegese Taurat. Wa ja'alna lan gawe ingsun ma'u sertane Harun, ma'u sertane Musa akhu ing dulure Musa rupane Harun. Musa tak paringi Harun waziran Khalid jadi pembantu mu'inan tegese dari pembantu mulane darani menteri wazir wuzara mana pembantu fakul nama kaum matur ingsun idzaba budalo sira ilal kaum maring kaum alladzina rupane kaum kadzabu kang padha mendustakan sapa ladina bi ayatina lan pira-pira ayat kita manane kaum il kipti tegese kaum kipti mulane Mesir darani Egypt nang kata kiptiyah manane kaum Kipti geniku Fir'aun tegese Fir'aun wa qaum hilan bolo-bolone Fir'aun. Fadzahaba mengko budal sapa Musa lan Harun ilahi maring Fir'aun lan qaumihi birisalati klan gawa utusan. Fakat dzabuhuma mengko mendustakan sapa kabeh huma ing Musa lan Harun. Fatam marna gum tatmira mengko rusak ingsun ing Musa lan Harun hum ing Fir'aun lan qaumihi. Fatam marna mengko rusak ingsun hum ing Fir'aun lan qaumihi tadmiran klan rusak tenan. Ahlaknahum tegese ngrusak ingsun ing kabeh ihlakan lan ngrusak tenan. Mun kula terangaken gitu terus jengben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Shikayatul Quran. Di jengben Quran nggih Quran sing kita waca jengben wadul teng pangeran Shikayah wadul ning pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan. Maksudnya boten dipedulikan. Lajeng ben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku jengben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjura. Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir sawi ngaten nggih terus jenengan ampun dadi khawarij.
Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai nopo wahyu, sebagai nopo kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, benar-benar kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya ibu iman. Ini ruwet, ini ruwet. Ini kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca gitu. Terus niki bendinan gak dadi farid. Kula waca Arabe mengki kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terus napa? Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dibaro wong kafir. Manane dibaro walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fiman hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fiman hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu. Ten qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allama al-Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran. Ikdi baini wa bainah. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Shafi'i sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana, saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran, itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai nopo kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin, meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate. Misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ora ngegang ning prapatan delok wong ayu ngelu misal. Ya akeh wong Islam mayoritas nggih ngoten iki. Kelakuane. Nah itu kan dia ngerti nak itu salah cara Quran. Qulil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yafadhu furujahum, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Setelah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten macam-macam di sepuro. Pamane sing wis tetir melarat wae rogen sepuro wis semalarat iku kafaro iki melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyun wal ahbaru an qawlihimul itsma wa aqlihimus suhud. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, Gubernur Doli, gampang wali kota, kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas Gubernur. Atau wali kota nih gawe SK, nganggo ngomong praja, iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubar Sutioso, teng Doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Misal, leboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Leboten rasa tersinggung. Nah, itu ya ngoten niku ya sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Ubarodo iki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan.
Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar, karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya, kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rumanto, kalau nanti cerita Mas Rum, dia pondok itu rasa tenanan, soalnya ngaji, sholat semadem mulon, sekolah umum pondok. Para usaha ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, nak tepak ya wis. Paling tidak kelebihannya pondok pesantren itu satu, misalnya kiai ini ra alim, atau rapati bener, ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi pondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, mau hafidhe nganti lanya, sak dilombakno menang, laris itu enggak usah begitu, enggak usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturakan. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar, karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, pergodidiane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tahu maling, ya nahi mungkar wis kadung tahu maling. Bubarone doli wis kadung tahu zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat klamine macam-macam. Iku modele rogan sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok ben dicubles iku iku ben bagiane rogan aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah orang ngekei penjelasan. Nah itu kalau baleni malih. Bahkan diantara akidah ahli sunnah ini rumah Allah tenang, sampean boleh tidak cocok, tapi nak cocok keliru, neraka sama. Ini nasib pangeran. Intas tanibu kaba iromatun hauna anhu nukafir angkum sayyatikum. Uang sing sukses ngilangi dosa gede, itu insya Allah dosa cilik di sepuro. Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan dulu itu, ditulis ya Allah. Lipate Ruhin dosa, hati ini angen-angen, tapi rakasil ditulis terus. Ditulis. Tapi dia sukses ninggalo zino. Pokoknya aku nak delok gelem tapi nak zino orang Arab. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokah ninggal dosa gede. Misalnya sampean gudeng mbek tangga, penggawe ning ngrasani dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya rata-rata nganti mata ini kelas atas, tapi nak ngerasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae soben iku barokah duwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu intas tanibu, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya. Wes awong jujur ra percaya Allah piye wae ku dawuh pangeran, piye kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kudu iman. Pokoknya anggere hasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaannya dari Fathul Mu'min, masalah sing cilik iku terus kadung gedhe. Kan gak sido cilik. Akumulasinya kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuh Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Jadi soalnya dosane rukun cilik-cilik wis dadi butiran pasir, wis dadi gunung. Nah iku malane perjare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiat. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin kok. Cuma masalah akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wedok maksiat. Ngrasani wong sugih maksiat. Engko hasud
maksiat. Tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus nasi wong sugih maksiate iku ya padha. Nek wong wedok padha marah sugih padha. Aneh wae. Delok wong wedok sombong nyepelekno wong, ngabelo dunyane padha. Lah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disebut. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham gitu? Ya kan nyuruhno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ning kono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar buaya, gambar dinosaurus iku titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis gambar dinosaurus sik gambar mobil tanker te apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititu terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebuki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh bercake kan? Ya melane tak diketoat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut wala yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat tinggi wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritani ini, mohon kapan kudu percaya baik Allah. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij. Salatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai Istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang melawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya yang tentu, cara logikanya itu. Misalnya kalau musuhan be wong kafir, misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya, kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kode ini kafir musuh wong Islam. Jadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kan iki ape? Darane kita itu Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Iki ape Khawarij itu? Mulai bener sing tidak kena apa Khawarij wong kafir itu cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darane kita iki cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang. Oke mantel dia sing rapate. Lah ngono kok ora iso paham. Lho boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir dari rutin. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apa wong kafir? Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sebenarnya umatku elek-eleke wong Khawarij yang rukuna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam koyo keluare anak panah sing ngono busuk gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho wong kafir ka atas sing masuk Islam, perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, mung dihukumi kafir kiai kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Ono ora tertarik. Salate wong kafir. Kok aja. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo.
Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali ku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, makanya sampean kudu di musuh ben seru, ya urip ben seru. Tapi gak usah musuhan ambek wong Islam. Nah musuhan di sing ringan-ringan, selain dengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo. Semoga aja nyantet, aja mateni, paham ya. Ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko dene sing munggah iku gentenan ngrasani sono nggih kegiatan nggih geng napa? Geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu. Yang penting rasa dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada jadi udun ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kaba iromatun hawana anhu nukafir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gede sing cilik diilangi. Wa bistina bendil kabair tukfaru sagairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik itu eling-eling catatane sing cilik. Lah iya toh misalnya ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya terjadi napa? Besar. Beras karung kok butiran-butiran cilik. Nah ini penting kalau peringatakan. Nah ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk Babu Qitalil Khawarij, ya Babu Qitalil Khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar. Ngendikane Sayyidina Umar, wa kana yarahum syirara khalqillah. Itu dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teks teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazirat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya gitu. Orang pembunuh di penjara. Muatan itu terus dihukumi wong kafir, alasannya ini pakai hukum liane hukum Allah. Wa malam yakum bima anzalallah fa ulaika humul kafir. Orang yang pakai hukum liane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah, kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya rati kasih Nobel, gitu nodok. Tapi dia jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah itu kafir tenan, karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Oke, semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mulanya ada orang, ini cerita tenggene kitab Hayati Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As, makanya masjid tertua di Mesir itu masjid nopo Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darah dikira Al-Qibti, napa? Al-Qibti, maknanya Maria Al-Qibtiyah. Wong sani darahnya Egypt mana napa Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umarnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak? Sebagian tidak kamu lakukan. Loh enggak.
Ya misalnya kados rugen ngeten iki perintah haji dekne sebetulnya Gusti nek kok kaji barang kok derek-derek. Wong melarat itu paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora ayo misalnya. Padahal itu kaji perintah pangeran, zakat perintah. Lah kowe ora iso bantah kula ngene. Wong nak kaji kan manis tato ilaihi sabila, lah zakat ora ono manis tato ilaihi sabila. Zakat ono aturan wa atu zakat manis tato ilaiha sabila. Ora pokoke zakat itu tanpa syarat. Nah kaji ta ono syarat. Akeh jihad ngano wong kafir, wong larat iso nglakoni. Wong meneh wa'idul lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khairi turhibuna bihi aduwa. Wong Islam kudu kuat. Saking kuate nganti menggentarkan musuhe pangeran. Wong melarat sing kukar-kukur iso ngetaro musuhe pangeran. Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan Abu Bakar, ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lego. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukat ono tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukat. Jadi dekne kuwi sakne mangan untuk hadiah anak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan anak gelut. Woe dekne senengane nantang gelut tak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Ku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri wewan rada seneng perkara niku nak di Islam Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir ngadepi preman musuhi iki. Mulane kunane ku nak wong alim mesti disenengi preman kira usah kaget. Akhirnya itu orang ya Allah ma'izal Islam di Umar, muka-muka Islam ini mulia mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenang Abu Bakar ketika Islam ya, wong kafir ya biasa, tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Barang dungane Nabi didongakno Nabi nek mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdul bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi ndonga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati banget buka mlaku ngono. Wonten nang dene akhir Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam, dari Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah, saya ini Umar. Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam be Abu Bakar be Sayyid Hamzah Kimbarno be Umar tinggal metu. Muarane Abu Jahal ditotok Umar. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Tidak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam, kan macam-macam dari Rasulullah bacot. Marani Abu Lahab, marani kafir. Iku gentenan wong kafir sing delik. Jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk Pak Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman ya ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang cara ngilangin. Itu preman ra iso. Ya semua artinya wong soleh sundulan itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok gue maksa wong liya momen. Itu tadi misalnya gue ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina gue elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong rok kabeh sing barodoli iku wali kota sing risma iki. Nah, sing membubaro Kramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Kramat Tungkak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kayak mungkin jadi tong jino ben dicup bersih ngono-ngono tok. Ora iso mungkin dia SK. SK tanda tangan mungkin. Doli apa? Bubar. Jaga pokoke tanda sintas. Lagi cerita lah. Wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku dekne iman cuma ora iso nglakoni.
Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhirnya wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten merangi tiyang Khawarij. Dan kalau nanti mati dia akan ngomong ini terus. Mulane bapak nak santri khusuk memang kali ra karo. Jadi bapak kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun nek santri khusuk ikut. Joko khusuk jong Khawarij ngono. Perkara anggere wong khusuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang, iku gedhinge pol mbek wong utang. Wong mondok amen salate ora tau kodok, mbek wong kodok gedhinge ora karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu. Nek praktekno. Sampeyan tak dudono kasus-kasus Khawarij. Iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nek ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam itu dalam rapat itu diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapat kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Nek apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo Islam. Tak warai iki sampean sebenarnya dadi wong Khawarij ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukunane kuno menenten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah, mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar, Nabi 313 wong kafir 1000. Nggih ahli Badrin pinten 313 wong kafir 1000, Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlah itu banyak orang kafir. Perang Hunain ku aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir, malah kalah. Jadi pangeran ambek kekasih iku salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlah luwih akeh timbang wong kafir jare wong Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik, mergo jumlahe 10.000 wong kafire mau 3.000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma hunainin id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a wa taqas 'alaikumul ardu bima rahabat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Lan kula nanti debat mbek seorang kiai. Gus kula tak nakal jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah. Tapi tak muni tak jawab cangkem kula ya lah. Jare ini sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus? Ya jare ini ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jare ini ngono ya. Iki hukum kok muni jare ini. Lah kok ya jare-jare ini. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalano wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat ya? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu kok perang Uhud di sepuro kabeh be pangeran. Yo dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Kiai ini tangkep. Lho kok wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener? Oh ya salah wong melanggar Nabi. Kowe ku Khawarij kamu. Nara tobat tak kandakno Nabi ki Khawarij. Kowe ora kenal Nabi ya. Kok saged Gus? Sak salah-salah wong Islam mau melayu ora anut panduane Nabi, wong kafir luwih salah, iku kafir iku. Kok lucu kan iso nyalahno wong Islam kok iso nyalahno wong kafir. Lan akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku ya mau melayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah apa? Kafir iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujub jumlahe akeh. Akhire diparingi menang piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah. Wong kafir. Paham? Paham ya maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah kenapa wong Khawarij kok luwih salah meneh wong apa wae didarani Islam kok dene darani.
Mulane Dewi Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij ini tak ceritani cerita-cerita Khawarij ini sing teng Bukhari kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggir Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wong alim Khawarij sok ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal. Harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Wah, berarti dia munafik. Munafik perang ora kalau nopo perang. Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti umur bener. Melayu kok perang itu dosa gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok melayu? Yo. Karena wong Khawarij ape mire jare Umar. Ya Ahmad, ayo Ahmad wis pintu sing buanget. Ahmad, pintu ya rene. Pintu sing sak dhuwure pintu wong Arab nang Ahmad. Perang Badar itu tak kandhani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi. Di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ora mulai perang Kanjeng Nabi aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Nanti blok. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tahalluf koyo munafik. Lah soal Utsman ngajine perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahum syaitanu ba'di ma walaqad afawa. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad terdaksi ning Quran lam yulit taukid, qad yulit taukid. Allah wis bener-bener. Lu Allah wis ngomongno ning Quran di sepuro kok kowe gak. Iku wong Khawarij dadi pangeran wis ngumumno di sepuro wae dekne karepe ora trimo. Elek kok ngono. Wong kok elek niku wong. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis elek. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij tapi mboten dereng komunitas. Nabi itu kan ya Nabi itu di nubuah. Karena nak ulama kok gak di nubuah ya rapati warasatul anbiya. Ulama itu di nubuah. Kewarisnya Nabi ulama. Semua waras. Nyata terus perang Hunain wae walhasil akhirnya menang. Ki wau logikane sak keliru-kelirune wong Islam ku cek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan Nabi ku lucu. Mirbas, Bang Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sufyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Semoga wong kafir-kafir anyaran iki. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bila-bilain Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Medina, ora dikei apa. Ya Nabi ya gitu santai saja Nabi. Engger wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh, sing Islam sing awak-awak sing permanen dibayar kene. Padahal yo kiri, mereka ya kiri sing Islam. Akhirnya faja'a rajulun safirur ra'si wa iral annen katalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus jenggoten nggih mboten nuri terano katalihya. Mendeli Kanjeng Nabi muni ikil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang metu anae, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala tak manuni. Nah aku adil ning dunya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Jadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak rotok. Nabi sempat memberi penjelasan.
Wong-wong iku Islamnya nak rata servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokoke imane wis sak pas krono atine, dekne iman mbek aku ora krono untuk servis, wis pancen iman dadi ora perlu tak servis. Seorang itu terus mirip, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi boten apa adil. Umar wis pokoke pikirane mata ini. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa. Tapi yakhruju min di'ihada qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minaromnya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Qur'an, senengane sholat, senengane puasa, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nah, wong Islam semangat merangi, tapi nak wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir dia kesalahan permanen. Mari kula eling, ada seorang kiai niku guwedhe ngepol Gus Dur. Guwedhe ngepol. Ngrasani ning kiai alim, dirasani meh kalih jam. Niki ini sing alim mentul. Terakhir dawuh ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos kalih jam. Boten nate ya. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta boten pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngrasani padha Islami padha dure semangate ra karuan. Tapi nek ngrasani wong liya boten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Lalu ulama zaman akhir kan niku do mental artinya ya mental mau guyon kados bapak riyen serane iki. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis kowe nuduh wong liya Khawarij jangan-jangan ki Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai Dawe Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, Dawe Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedhek, ya ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit pandu kiai nglafadzno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sora mukminan apa sora kafirun? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dene kafir. Terakhir nglafadzno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan la ilaha illallah. Bar salat la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lho kok walik-walik ngono iku piye asal usule? Lho ya saiki sampean logika to nganggo atafah. Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? La ilaha illallah. Islam mulai cilik bersolat dengan la ilaha illallah, mau sidik-sidik la ilaha dihukumi. Lha terus gunane la ilaha illallah apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Mulane runtuh kabeh dawuhe Nabi kan nuruti wong Khawarij, dawuhe Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan. Mau krana kecewa. Ibnu Umar itu tidak merangi Hajjat. Riyen Ibnu Umar menangi sinten Hajjat. Yusuf bin Hajjat. Napa Hajjat bin Yusuf itu? Jadi Hajjat bin Yusuf niku terus kalau baleni malih Ibnu Umar itu menangi rungokno iki ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu dia umur 14 tahun. Nah,
Sekira usah mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, ora mbok antem kromo koyo kowe. Ibnu Umar niku pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Sampai Nabi boten bareng berborong balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi yang menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup, Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai jadi khalifah 13 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Nah, terus kok kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah ke Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Jadi kalau wali cerita Muawiyah di andalan panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Lah Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair itu abai itu minal asra al-mubasysyirina bil jannah. Ini Zubair bin Awam. Ya abai sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean ro sejarah ben ra dadi khawarij. Ibuke Abdullah bin Zubair itu Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdullah bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku mbayune sinten? Aisyah. Abai minal asra al-mubasysyirina bil jannah. Zubair bin Awam. Abdul bin Zubair gak seneng mbek Yazid, mbek Muawiyah. Mulane dekne mau beat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia nggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Pas dia sholat ngarepe Ka'bah dimanjani semacam rudal terusane manjani itu bola-bola besar yang dilemparno ke tepel riyen manjani kok kasaran. Nah, itu walhasil beliau dipanah kabudut pas ning ngarepe napa Ka'bah. Lan elek-elek wong Hajjaj wong Arab nak darani raimu koyo Hajjaj itu elek-elek wong. Mergo wong kafir ra wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjaj wani mateni wong ning ngarepe napa Ka'bah. Mulane elek-elek wong ku cara napa. Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Halatu bayi. Boyo kowe melok biat, cek melok Abdul bin Zubair apa melok Muawiyah tapi sing jelas. Nak ra ngono kita angkat senjata. Terus jawab Ibnu Umar jawab. Ora. Lho iki dawuhe pangeran wong kudu wajib jihad. Wajib itu fillah haqq jihadi. Jadi Ibnu Umar maknane jihad karo aku timbang kowe. Jadi dalil mana? Waqatiluhum hatta la takuna fitnah. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang. Iya, aku maknane fitnah duwe roh timbang kowe. Pokoke tiap wong mau mukharid ngomong dari maknane fitnah duwe roh timbang kowe. Sesuai Ibnu Umar memberi penjelasan. Dhisik aku iku Islam mbek Kanjeng Nabi, mbek abahku, mbek kanca-kanca sahabat. Iku fakana rajul yuftanu fi dini. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora. Laisa kapitalikum alal mulki kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krana napa kekuasaan. Nah, tapi itu tadi, semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum Buhut. Padahal Buhut niku mboten nganti kados tiyang napa kafir. Tapi mulane pentingnya ngaji be ulama ben sampean ngerti saelek-elek wong Islam iku ijek entuk servis kok pangeran angger ngeduwi dosa gedhe sing cilik disepuro. Lho gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin disepuro. Inna wa la yaghfiru ayyusyraka bi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Rampun penak. Ijek misalnya ra disepuro ning donya ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun iki enak. Mergo dawuh Nabi nang hadis sahih mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger ikhlas ben mlebu swarga. Dadi mbok ning neraka atusan taun tetep ben mlebu swarga. Saiki wong sing lafadzno la ilaha illallah berkali-kali mungkin ribuan kali dihukumi. Ini saiki mbok angen-angen lu wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno la ilaha illallah sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Nggak, saya ngaji ini bersamaan yakin. Nak sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir keyakinan sing bener. Nak kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat itu nazalat alal kuffar.
Paham ya? Nazalah alal. Mulane dawuh Imam Syafi'i, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nanti dikritik mergo ora napa i. Jadi dikritik wonten kalengnya ten sampean tak terangno ben dadi wong ahli usul fikih. Salah ku ana loro. Ana salah iku sing kuliah. Salah kuliah ngene, keluar dari ring. Dia keluar dari napa? Ring. Itu salah kuliah. Misalnya wong kafir itu kan keluar dari Islam. Nah, itu salah kuliah. Mlebu ringe Kanjeng Nabi wae ora. Ono salah dalam ring. Lah salah dalam ring itu salah sing disenengi pangeran. Oh seneng banget pangeran. Bahkan kesalahan ini sok ben. Iku dadekno wong-wong saleh mulai cilik ra tau maksiat itu udah gedhe. Lho nggih. Mergo sok ben iku. Lho niki sing dawuh ulama. Soben salah-salah model ngene iki faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Sayyi'ae sok ben digenti hasanat. Mulane dari Abdul bin Mas'ud sampai sok ben sing ora tau salah iku getul kok ora tau salah perkarane duplikat sayyi'ae ora dadi napa? Hasanat. Faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Kula nyontokno teng ngaji niki bolak-balik. Misale ngeten. Nggih contoh gampang ngeten. Kula gak ada ibu. Karena saya satu kampung, satu kawasan, ya saya yang rumah. Misalnya saya punya kakak hidupnya di Jakarta atau di Sulawesi, ya tidak merumat jauh. Nah tentu yang sering salah ya saya, karena dekat. Misalnya wae gekno kopi, ora gekno kopi salah. Wae dikongkon tuku bodrek ndak ada salah. Sehingga sering dimaki-maki, sering disalahkan. Padahal kita sudah khidmah secara benar karena hidup satu kawasan yang pikiran saya tambah dekat paling enggak nak dikongkon gampang. Tapi justru dekat nak salah ya salah. Lah kesalahan begini ini sebenarnya mesti diganti pangeran apik. Perkara ini salah dalam lingkaran kebenaran. Uang nak ora sholat ya ora ngarah, ora tumakninah ora sholat. Mulane kula nak takon, Gus salat ra tumakninah usah ta ora? Ya tapi salat, tapi kan gak tumakninah. Ya tapi salat. Dek muring-muring, maksudnya piye, Gus? Lah nek wong ra salat ora iso mbok salahno gak tumakninah, blok goblok. Wong ra salat iso mbok arani ora tumakninah. Kowe wong sing saiki ning terminal ning dalan-dalan gak darusan, kan gak iso mbok nyek. Ora maca Quran gak fasih. Ya sing kadung darusan ning masjid malah sing kena kritik, pulau darusan ora fasih, tapi darusan blok goblok. Cuma ora fasih. Lah nek sing ra darusan malah ra kena mbok kritik, oh gak fasih kowe, wong ora darusan mbok arani fasih. Lu mikir ngono kok ora iso, paham? Paham ya? Artinya karena saya yang dekat ibu, pasti yang sering disalahkan saya karena dekat. Tentu cara Allah aku luwih bener piye wae ning kawasan nek ana emergensi iso nulung. Lah nek sing adoh ora, tapi ora tau salah. Wong adoh. Lah sing adoh iki sing salah nek cara pangeran mergo di luar ring. Lha iku sirine kena apa Kanjeng Nabi disalahno pangeran. Kanjeng Nabi nyambut tamu Quraisy mengabdikan Abdul bin Umi Maktum mergo dene wong picek diabekno mbek Nabi. Disalahno pangeran. Tapi salah sing dalam ring. Iki salah sing dalam kaya wong salat nek ora tumakninah ya salah. Ya tapi Allah nyeluke tetep wae wong sing salat tapi ra tumakninah. Iku nak cara kula diceluk mun Gusti sementing jenengan anakane salat. Lah. Sementing diarani salat. Lah wong ra salat ya ora ngarah di salah gak tumakninah kok paham. Senengane kok lha wong sing nalar sithik mulane salah iku ana loro. Ana salah mergo keluar qadairatul amri, mau keluar dari ring itu ana salah di dalamnya. Misalnya kok sampean ngeten iki ngaji kula. Sing ra ngaji ra bakal salah, justru sing ngaji salah. Mbok ngantuk, mbok ora ngrungokno, macam-macam. Tetapi kan ngaji. Lah aku mun kiai kali bermulan ora tau nyalahno nek sampean ngantuk. Piye wae ning jero perintah. Mbok ngantuk oh ning jero perintah. Terus kalau berarti cara dengan wong salat ra tumakninah salah, aku ora muni sah, cuma isih salat, dene tetep salat. Faham sih kalau maksud? Dia ngono kok ora. Lah wong Farid itu ora roh ngono iku ta balen. Wong Farid itu ora tau mikir ngono iku. Wong Islam yo wis salat, zakat, haji. Artine ning lingkungan. Engko nek wis haji ono salah, misale misoi wong. Terus wong ayu ning gone Ka'bah ngeluh do bojone elek. Ya ngono ae salah.
Kabeh wong kaji wong ngeluh kenapa padha sering nangis mergo ngene. Wong Mahrubi wayu-wayu, wong Iran yo wayu. Ndekne sadar nek bojone elek yo pas haji niku. Wah niku kata sing nangis penting. Lah artine yo salah, ndekne wis wong kaji kok jelalatan nak. Tapi kaji, paham ya? Paham ya? Lah anak rutin ora tau kaji, ora tau jelalatan ning Ka'bah. Lho saiki sing jelalatan ning pinggire Ka'bah wong kaji ta rutin? Wong kaji. Rutin ora tau jelalatan pinggire Ka'bah wong ora tau roh. Lah iku pentingnya sampai ngerti duduk perkara ini. Mulane Kanjeng Nabi sering nyalano sahabat, bahkan Kanjeng Nabi kadang disalahno pangeran kaya masalah abasa wa tawalla. Tapi salah disalahno mergo Allah seneng. Nek nglakoni perintah ya salah. Ya wis apik. Lan kula mbek kiai kadang ra cocok teng mriku niku. Kula nate kiai kan kanca kula nek sing kakak angkatan kula ora wani, nek sing angkatan kula tak mau. Kuwi nek dadi kiai sing apik minimal niru aku. Lah kok sakit Gus. Dadi kiai jan amatir tenan, susah amatir tenan. Misale kaya kiai kadang ada, misale Ruhin tak kon-kon, "Cung, aku tukono sate." Barang toko sing tak sebut misale tutup terus gak entuk saking gobloke. Mboten enten iki sing toko niku tutup, naliyane iki konten balik goblok. Ngono liyane yo kena goblok. Ya berangkat neh si santri goblok mau ya berangkat meneh. Nah iku nak cara Allah kan zat paling apian, tetep iki cah pinter. Nurut kiai yo kena dikongkon, tetep cah pinter mung setembe kena dikongkon. Tapi berhubung dekne sing keliru digoblokno ya dekne. Lah iki kan yo ora fair wis kangelan ngalor ngidul iki digoblokno. Padahal dekne sing dikongkon wis korban. Lah santri sing pas iku turu, mbok pas ning ndi, ora melok digoblokno. Padahal ora memberi kontribusi. Paham iki lho maksud. Mulane kula dadi kiai jarang istighfar. Kula sering deh, Gus jenengan kiai wangkot ora tau istighfar. Aku mau istighfar sing kaya kowe. Aku nek istighfar mergo kangen pangeran ora krana ngrasa salah. Salahku mergo dalam perintah. Aku mulangku mungkin salah, sebagian wacananku mungkin salah, tapi kan dalam perintah. Tetep sik diutang pangeran dhewe wong sing mulang tapi ana salahe. Lah nek wong ora tau mulang ora ngarah ana pengumuman niku ora ngarah. Mulane kula rapati seneng istighfar. Ora krana sombong. Mergo aku ngerti pangeran nyepuro. Kula nek ben istighfar tapi ora krana salah. Ini kangen ngono ae, pokoke mau nek dene salah, kangen ngono ae. Kok sombong temen istighfar ngenteni salah. Ora usah salah, aku mbek pangeran yo biasa napa istighfar. Kok apa ngenteni salah. Kaya kawula amatir. Istighfar ae ora usah. Nah karena tadi ada kesalahan dalam perintah. Mungkin saya sebagai ulama pas mulang iya ono salah wong jenenge wong. Tapi kesalahan dalam perintah. Lah kadang kiai-kiai itu gak mikir, bos-bos gak mikir. Piye wae sing tak kongkon tuku sate ku rugen. Bareng gak salah tak amuk goblok. Ngono kok ora iso tak kongkon meneh. Kontribusinya banyak kan kena gue bal-balan kon ngalor ngidul kan. Nah, tentu wong santri sing ora rugen kan ra salah mergo turu kan. Tapi cara kula salahe luwih fatal wong kiai ini diurusan ditinggal turu. Lah iku ora mbok pikirkan iku. Paham ya? Kowe di desa binaan ning ndi dakwah bareng wis laris mulai kepen wae ora-ora seneng ya salah. Tapi murid-murid agama ning desa iku. Lah sing ora tau kecantol rondo ya ora tau dakwah. Paham ya? Cara apa ya bener sing kecantol sithik-sithik pokoke. Pokoke gak sito, enggak. Lah iya mulane cara usul fikih salah ku ana loro. Ana salah sing keluar anda iratil alqab. Memang keluar saka arena perintah. Kayak wau. Misalnya kayak didulur sing rawor ibumu ya ora tau salah, pancen ora tau bersentuhan. Sing ngawori salah terus, tapi luwih apik mergo iso khidmah. Ya nggih ta aja mbok khidmahi, nek ora keselen kowe. Mesti go kongkonan kan. Tapi kowe luwih apik salah wae. Mergo kowe mengabdikan diri setempe. Lah kula jenengan iki wis ngoten niku mbek pangeran kita salat, engko disalahno pangeran gak tumani. Nah, kita maca Quran disalahno gak bener makroje, wis bener kok disalahno gak ikhlas. Wis pokoke disalahno terus mbek pangeran. Wis mrene mboten apa-apa, tenang mawon, mboten jaman. Tenang mawon, pas disalahno pangeran niku sok benak sampean niku gak masalah. Faulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanah. Mungkin dawuhe pangeran ra dawuhku. Mane Abdul Qadir sok ben niku aku getun kok ora duwe salah. Wah gitu sih. Ya ngono udah kuah itu ra iso mikir ngono iku.
Ya wong mikir ngono kok ora iso. Misale Rukin tak pasare kene iki HP-ku gawa kowe. Disimpen nanti 2 bulan 3 bulan disimpen. Suatu saat HP-ku ceblok pecah. Ya mesti sing mecahno sing gawa. Mosok sing ora tau dikongkon mecahno. Tapi kan wis khidmah suwi. Kuar itu kuat yo tenan. Mikir ngono kok ora iso. Tentu yang menyalai Islam ya kita mungkin sing Islam. Sekerotok-rotok merusak sidik kiai yo kiai, masa orang dia bisa merusak dunia. Kiai. Tapi piye wae dekne setempe on time menyiapkan diri khidmah ning apa. Mulane riyen wonten sahabat Mesir sok ngumpul wong munafik. Munafik gawe masjid. Tiap ngimami maca abasa wa tawalla anja ulama. Tiap ngimami. Sesuai ditakoki Ibu Umar, "Kenapa kowe maca iku?" Jare gue iling-ilingan nak Muhammad tahu salah kan ngajar. Padahal zaman Nabi Sugeng ono toleransi. Jadi Abu Lahab iku dia anak jenenge Darro. Darro wong wedok. Ponakan cer misanan cer mek Kanjeng Nabi. Mergo Darro bin Abi Lahab binti sinten? Abi Lahab. Niku Islam moro teng Madinah. Barang teng Madinah hijrah niku sahabat wedok-wedok ini jenenge wong wedok senane gosip. Fawwah lan tuhniya angki islamuki. Islammu wis ora ono gunane, bapakmu wis dicap Quran tabat jada Abi Lahab. Walhasil akhirnya Darroh matur Kanjeng Nabi dikritik sering dihujat para sahabat. Nabi pidato, kenapa saya harus dengar orang menyakiti keluarga saya? Darroh itu misanan saya, keluarga saya. Dan saya memang berdoa nak bapak ora kasih liman yo anak. Kau Nabi untuk Abu Jahal jadi anak jenis Ikrimah ya Islam, Abi Lahab dia anak putri Islam. Iku wae riyen sahabat-sahabat wedok iki toleransi aja maca tabat jada Abi Lahab mergo makmume niku. Dadi riyen yo ono ayat surat toleransi gitu. Lah misale ki ngimami ruken namanya ngimami wa timul hajj wal umrah lillah yang ngerti waduh reso kaji. Jadi paham ini balik ning dawuh Sidina Umar, kowe maca Quran min awali hatta akhiri nggih. Apa semua perintahnya Quran Anda lakukan? Enggak kan? Misalnya saya sebagai ulama enggak bisa bikin SK anti narkoba, SK anti minuman keras sing iso nu DPR be bupati. Paham ya? Tapi bupati BDPR ra iso mulang jalalan ngetes kula. Ben blober to. Iya sama, malah jelas kala lama yaqdima amar. Sak kuna-kunane wong tetep ra iso bakal nglakoni semua perintah. Lah saiki misale tiap sing ra nglakoni perintah Allah dihukumi kafir rak bar to. Ngono bali mati rak terus bar. Mulane wong Khawarij dicap Nabi yakhruju min didha da qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din murukasahmi minar ramiyah. Mulane niki jelas gitu. Terus nak Kanjeng Nabi ngritik utawa kayak Quran cek Kanjeng Nabi ngritik wong ora megangan Quran maksudnya teng mriki ini maksudnya tiyang kafir. Nah wong Islam mau dikritik tapi dikritik sing dalam dairatil altaf. Dalam nuansa sing dibenerno tapi wis dianggap nglakoni napa perintah. Di kula waca malih Arabe niku teng sawi qauluhu mahjuron fa'aradu anhu maknane ninggal Quran fa'aradu anhu walam yu'minu bih. Maknane orang nyekel Quran yo dekne i'rad lan mboten iman. Fahadhil ayatu waradat fil kufar al mu'ridina 'anil Quran alladzina lam yu'minu bih. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Paham jelas nggih? La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Ora kok kanggo wong Islam sing ngerti Quran terus lali seorang hafalno iso lali ra nglakoni macam-macam. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhir. Senajan to wong ngono iki sampeyan salah-salahno pangeran. Mun jelas gitu dadi kula baleni malih. Kowe cocok ra cocok, ku nak ra cocok rugen wis muni bocah ra jelas. Utawa bocah ra jelas wis wong ora jelas OTP ora gak berbentuk. Kaya kita ini kehilangan bahasa saja kok pilihane kata kafir untungnya apa? Misalnya darani ahmak pidol ta wong ra jelas. Kok wong nganggur ae kena. Misalnya gede ngomong ziarah kubur, kok hukumnya dasar KPNS, mulai jam 09.00 yang kuburan. Atau misalnya dasar gak duit toko, mulai esok-esok wis merokok. Orang usah kok hukumnya musyrik tak kafir, golek bahasa sing gampang kan.
koyo ndak punya bahasa selain darah di rokok. Darahnya kafir resikonya tinggi. Mangkola li akhiya kafir fakot ba'abi ahaduma. Wong sing ngomentari kancane kafir kemungkinannya dua. Kalau dia kafir betul ya kafir, kalau ndak dia sendiri ya. Wong kok artinya komentar gitu kan berjudi dengan nasib kan. Tapi nak ngukumi ra jelas kan enteng. Nggih, nek ora cocok misalnya ngukumi apa? Ora jelas. Misalnya sampean ra cocok ziarah kubur wis ngukumi wong ziarah ora jelas wong nganggur. Wis ngono tok kan enteng. Terus misalnya sing seneng ziarah ana ora ziarah hukume wong ora tau ziarah atine atos mah ojo terus ora seneng wali. Ya iso ae dene seneng wali tapi ra waliku, beda idola kan. Ya iya kan. Lho nggih kados Wahabi gak seneng Imam Syafi'i tapi seneng ulama Abdul Wahab misalnya. Dia Wahabi ora seneng Imam Syafi'i tapi seneng Ahmad bin Hanbal. Wong Wahabi idolane sinten Ahmad. Waktu kali wonten kiai PKB pidato, tiang kedahan itu lama nggih. Wong sakniki ulama do PKB jenengan PKB. Sing di omah kok wong kotok. Kula nggih anut ulama tapi sing P3. Ya repot tak kene iku repot. Itu kalau ono kiai darani santri di medit mergo ora tau salam tempel bedin. Wong kok medite ngono ora ro kiai ngene. Maksudnya mergo ora tau ngekeki ide. Sesuk santrine tersigus, kalau sering kayak gitu buatan jenengan. Ya kadang kita ngukumi wong medhit itu kan karena kepentingan kita kan kebetulan orang kayak gitu. Soalnya wong kulo mau cuma delalah didikai. Ora kuwe, paham? Mana kulo khusnudon mbek wong. Sanggup wong lomo kabeh. Cuma ora mesti dikai aku. Ngono kan enak mun, damai mun. Khusnudon ibadah senajan to keliru. Soal khusnudon. Paham ya, terus ini penting kalau aturakan. Jadi ayat ini jelas nazalat fil kufar. Jadi kalau balik malik Dawi Ibnu Umar wong khawarid itu intolaku. Ini tenggene Bukhari juz sekawan babu kitalil khawarid. Sama delok ning judul itu Ibnu Umar ngendikan intolaku ila ayatin nazalat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Didekne golek ayat-ayat sing mesti ini turune iku kanggo wong kafir, tapi ayat itu aplikasine di kanggo wong. Ya kados niku wae ngritik wong salat ora tumaknina. Wong salat kok koyo wis semua macam-macam. Piye wae kowe nyebut wong salat ora tumaknina iku salah wong. Tugale wong riya, sedekah riya uji apik salah wong sedekah. Lah anak wong ora tau sedekah gak tau riya. Tapi yo medhit. Iku ngono kok ora ro, dadi salah iku ono sing salah sing keluar andairatil altaf, nggih. Sing keluar saka ring latofae pangeran. Ono sing salah di dalam latofae pangeran. Paham ya? Terus niku penting kula aturaken. Lah salah kula jenengan alhamdulillah masih fi dairatil altaf. Lah salah sing niki insyaallah faulaika yubaddilu wa sayyi'atihim hasanah. Orang-orang ini akan diganti semua kesalahannya dengan kebaikan. Lah ora diganti piye lho sampean pikir rogen. Heh kok ana sate ning gone iki bareng kok ana ya tutup sing niku nak liyane wonten. Goblok ngene ora iso mikir tuh ana liyane sementing kok sate berangkat neh. Ping pindho cah lunga. Nggawa kesalahan goblok. Lho kok ora disepuro pangeran piye sok ben iki. Goblok ping pindho. Kowe kangelan ping pindho saiki gajaran tak. Double ping pindho. Kok salah e. Begitu. Lagi ini lah apa seru kan sesuai mikir tak karena saya itu ya apik tenan. Terus tak goblok cek nurut. Kecuali Rukin terus tekel. Lah setelah aku goblok kok dipilih. Berarti sing milih goblok bisa. Wah, anak kono yo marah. Berarti gimana Rukin wis rusak. Iku waktu gale anak nakal bareng disentak bapaknya siapa dulu bapaknya. Wah, anak ngono rusak. Ono murid goblok ora iso jawab pertanyaan, muridnya pinter sampai saya goblok. Berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, anak ngono wis rusak kabeh, dunyane rusak kabeh. Jadi eling-eling ya, tetep sampean kudu yakin ngangge pendapat kula eling-eling nggih wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafazkan kalimat itu mbok hukumi? Mohon jelas ke hujah jelas ya.
Mboten kebayang kan? Wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha ilang pisan tok iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80. Kok sing wong Islam nglapatno iku tetap dihukumi. Masuk akal ora? Masuk akal. Iya, ngono kok ora roh. Kok aja geman iki dadi kuwi. Wah ora tetep mbek wong, dasar kritik. Kowe milih bahasa-bahasa sing ringan. Dasar sekolah wis pokoke apa lah kok cuma kafir ora apa ngono. Oh dasar ahmak nang jaro Ibnu Umar ahmak. Pintu sing cara kiai kuno jahil murakkab ngono. Maksud jahil kok dobel-dobel. Dikongkon ra paham jadi kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santrin pinter mungkin sing salah pilih kok malah. Waskur qaumanu wa qaumanuhin fatamarnahum tadbira wa qaumanuhin wa Quran ilinga sira Muhammad kaum manuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzab sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusul ing rusul bitaklibi sebab oleh gorokno kaum Nuh ruhaning itu lilupsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh ing dalam fakana mungko kaya kestine Nuh iku rusulun bira-bira rusul. Dadi Nabi Nuh latihan kiai 950 tahun gitu. Lane kena kiai 20 tahun ora percaya ku enteng. Nabi Nuh dadi nabi 950 tahun iku dadine nabi tok ngiyaine niku 950 tahun. Niku montok umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk 2 bis ziarah umur kathah niku. Mun kathah niku. Oh cara selisih menawa kathah. Cara mebadi menawa kathah. Mun syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku ben 1700 tahun. Dadine nabi 950 tahun. Nah Nabi Ibrahim jarine umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Makanya Nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus kanjeng Nabi Muhammad itu irine waduh nak umure tuwa terus ngibadah kaya Nabi Nur gajarane wae. Umurku mung 3. Makanya kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid ning Bani Israil sujud mbek pangeran 500 tahun. Baik cerita-cerita Nabi riyen nak fala kita fihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten dawae 900. Bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi. Wes amat umatem iku umure ndeklah, tapi tak kei ibadah saya setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikei Lailatul Qadar sing padha karo pinten 80 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 wulan pinten? 83 tahun. 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan. Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cas sakniki kan kaya ruhin cas sakniki poso umur pinten tahun? Rata-rata sing ngomong biasa sakniki 10. 10, gak sing ngomong awam mesen. 10 nggih. 8 tahun. Nah umure swidak berarti poso ping pira? Swidak dikurangi 8 52 tahun. 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwati. Lho nggih kan. Lailatul Qadar kan padha karo 83 tahun disanggep bae. Poso mulai 8 tahun. Nah umure swidak 83 tahun ping 50 pinten? Wah, itu sing langkai Nabi Nuh. Wis nyeleh jare kan wis. Nah, mulane umatnya kanjeng Nabi cuman swargane tetep dhuwur. Mergo nak entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar kok anggere poso ya entuk, kok anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayang golek srengenge sing ora panas. Anak-anak. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman waktu sabar entuk Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mau golek. Dadi angger sego kuwi wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger wis mangan ya wis kok golek alamat. Golek ngene wong kadang kok lha opo golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lailatul Qadar ana alamate tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat nek tepak yo roh nek ora yo wis ra apa-apa pokoke entuk. Lha ya alamate kan wis kliwat kan nggo hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to.
Lho iya kan wis kliwat kan. Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya entuk ora roh kan. Aneh-aneh, kula mboten nate to. Kula sering takok itu. Gus nate entuk Lailatul Qadar, Mas. Ah levelku ora takok ngono iku. Amatir ya bener-bener. Lha alamate kliwat lho nggih, nek hadis alamate kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Jadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau bikol bin salim ya dianggap untuk Lailatul Qadar. Lah dawuh Sidina Utsman ora gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam semua. Ora usah salat tahajud ora usah witir, wong isya jamaah wis padha karo. Ora usah atau salat kuwakian biasa mawon. Justru biasa iku yakin gufrone pangeran. Mana maksa sholatnya wakil, nah akhirnya ditompo pengeran. Berarti ini pengeran kayak polisi, kakian aturan, kakian peraturan. Pengeran orang ini, wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersane untuk hidayah itu ditarik plus untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Oleh ndonga piye cek kafir. Umar iki mau ngegeng ning pasar ukat, tapi nasib apik delalah kok. Didongakno Kanjeng. Nah. Paham gitu, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama anggere wong poso terus dene ora fasik terus jamaah isya yang pun dianggap untuk Lailatul Qadar mangko Ramadan imanan wahtisaban nek angel wahtisaban mau orientasine golek ridane Allah kok wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah bojo ngamuk kemrung enak ning masjid ayem iku itikaf apa golek ayem kan ya jelas lha iku Allah pirsa antarané niat itikaf menghindari wong judes iku Allah pirsa mulane lha iku sing angel wahtisaban niku kadang ngaji hiburan Dugali wong donga wong diutang akeh terus ning makam ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah akeh wong nagih semakam ae mau nang kene. Mergo ada kok sing nagih. Dadi Allah ku pirsa, repote Allah ku pirsa tenan ta ora iku. Mulane dawuhe pangeran dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab ku orientasine ridane Allah. Lah nek cara ulama-ulama tasawuf nek itikaf kok golek ayam nggih dari bojo mulai wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane itikaf. Wong diamu bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Iku Allah ridho. Wah, dia kepung kondian. Mergo iso wal kadhiminal ghaidha wal afina anil. Kulo nu juar, men bojo kulo nak ngamuk kulo nganti kepengin tak wales, mergo jarang kulo wales. Nek diamuk kulo tenang. Sesuai nak pas sadar ta. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales. Ganjaran sedekah butuh kelangan duit, haji butuh kelangan duit, sabar ora butuh kelangan duit. Jadi tak anggap pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal bagus loh. Tak anggap itu bagus. Lah iya ganjaran sedekah kan butuh kowe kelangan duit. Ganjaran zakat butuh kelangan duit. Nah sabar kan gak butuh kelangan duit, mau ngempethok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah artinya. Mesti tanpa kelangan duit tapi untuk apa? Ganjaran. Paham? Tak warai kan jawabin ada mau bojo atau dinyak wong kriting macam-macam sing seneng. Piye wae ono ganjaran tanpa modal. Paham ya? Ganjaran tanpa modal. Iku disebut wal afina. Tapi kita kan kadang nganggo iku. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Ta wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi to. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara kadun nafsi setanem gitu, Cek. Terus pikirmu nek ngono lama Gus nulunjak ora ono wong takwa pangeran gak diwibawa. Man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti wong liyane wedi. Lho bojo kula mbek kula nu ngaji nggih sobo-sobo. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong ditakwa mesti dihaiba, ora ono kamu sing wong ditakwa pangeran gak dino. Kula teng omah biasa kedunan mau kamu mlaku teng dalan-dalan, nggih tenggo kula terus sungkan. Wong ditakwa ku dihaiba. Kok tak pikir iku kula tak niati awam wis ben wong setara siu ya umat Kanjeng Nabi potensi mlebu swarga ya padha. Misalnya aku alim ya alim paringane pangeran, iku awam ya paringane pangeran. Kok kono iso protes salah Gusti kula jenengan paring awam Gus Pak alim malah repot kabeh malah repot kabeh dungu niku dlara tetep tiba awam tetep sungkan itu biasa jangan Gus Pak ngomong apa tetep sungkan
Waduh iku cek ngawur, nek ngawur kaya apa batin. Lah aku nek ngawur malah ra nyungkani, mergo gawe-gawe jenenge. Sing alami ngene iki wae. Iki wae paham ya man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti liyane diparingi wedi. Nek wong alim-alim tenan mesti di aura, guyono kaya apa di aura karena tingkat takwanya. Sama tak ceritani beberapa perilaku wong alim. Niki sing kula gadah sanad, kula gadah kitab Hilyatul Auliya. Kitab Hilya itu induknya Ihya. Ihya-nya Imam Ghazali itu dia sampai bisa ngarang Ihya itu menginduk kitab dikarang tahun 300 ini Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya dikarang oleh Abu Nu'aim Al-Asfihani. Sama kitab napa jenenge Qutil Qulub. Nggih napa Qutil Qulub dikarang Abu Thalib napa Al-Maktum. Riyen ulama itu mesti khilaf. Misalnya orang ulama jenis Mustafa, orang maling ngombe oplosan mati. Cara Mustafa ora gelem nyolati, engko nak nyolati engko dadi siar. Ono kiai kok nyolati wong mati ngombe apa? Kalau kita nanti ngalami ngoten, orang mati bunuh diri kabeh wong ramane nyolati. Waduh, beda desa pisan. Kuwi wong kabeh beda desa. Sing wani nyolati malah wong alim-alim tok. Bejol akhire malah. Kok wong awame ora wani. Begini ceritanya, kalau dalam hadis Nabi, macam Nabi itu hebat benar. Macam Nabi ini orang akeh. Ada orang itu punya utang 2 dinar. 2 dinar itu berarti kan kalau 1 dinar itu 4 gram, 4,2 gram. Ya, pokoknya 1 dinar itu 4,2 gram. Berarti kalau 2 dinar itu 8,4. Ya sekitar anggapnya 8 gram. Nak 1 gram itu 300.000 peng 8. Berarti gini 2.400.000 gitu. 2.400.000. Nah, Nabi itu macam dia seni ya. Malah kayak kudu hormat bagi alim. Biar wae adat teng Indonesia itu anut Nabi awal-awal. Nabi rawuh ya. Apa orang ini punya utang? Kata Nabi, kata orang-orang, "Na'am ya Rasulullah alaihi dinar." Dia punya utang 2 dinar. Nabi langsung balik kanan. Enggak mau nyolati. Mbok Nabi nanti utang soal ras cepet. Mau Nabi ra cocok umat utangnya juga agak nah Nabi cocok malah repot kan. Nabi langsung balik kanan. Tapi Nabi itu unik. Ketika mau meninggalkan jenazah tadi itu Nabi sempat ngendikan dan itu mutawatir. Sallu ala sahibikum. Cung kowe nyolati wae aku ora usah. Sallu ala sahibikum. Kowe nyolati wae tapi aku ora usah. Ya Nabi pulang kundur. Terus ditututi mbek Qatadah. Qatadah itu seorang sahabat. Ya Rasulullah huma alayya. Utang itu tanggungan saya. Jadi mayit itu terbebas karena itu tanggungan saya. Padahal Qatadah ini tidak warisnya orang lain. Pokoknya Qatadah. Nabi balik lagi mau nyolati karena utangnya sudah mau ditanggung. Makanya kalau ada di Kiai Jawa itu kalau orang mati dilepas kan mesti sing gak ada utang dan ngebrokno utawi nak misalnya berat kan akeh napa ahli waris. Itu bagus karena Nabi tadi mengkonfirmasi kalau ada utang masih ditanggung mayit kan Nabi ora kersa napa nyolati. Tapi elek ning Jawa ku sitok. Nak gak ada utang Ibrono gue semuni gue ora sing ngutangi. Nah, itu sama ada kasus kan itu. Semuni gue banter sing ngutangi to ora. Sing ngutangi meneng ae malah. Sing banter itu. Ndak artinya begini. Terus Nabi setelah 2 hari Qatadah dipanggil ya Qatadah, apa kamu sudah nyaur utangnya orang mayit tak kemarin? Belum ya Rasulullah. Mandikman kata Nabi, mandikman saya melihat dia masih dibakar api. Terus Qatadah, ya Qatadah, sahur sekarang, gue sing muni nanggung. Ya Rasulullah, ya sekarang pulang deh. Pulang terus disahur. Terus Nabi ngendikan, al-ana barida jildu. Sekarang kulitnya mayat itu gue sadem. Lah elek ning Jawa nek ana mayit diutang ditagih seminggu ora etis, lagi mati seminggu kok bakas utang. Jare ngenteni setahun, tambah suwe panase. Wah, kudune nek pancen keluarga ku sayang tenan, pokoke hari kedua, hari pertama wis pokoke langsung diselesaikan. Aja nganggo etika-etika gak etis lagi mati bakas utang ora oleh. Nah itu Nabi. Sekarang era sahabat, ada sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Jabir dia murid paling alim jenis Muhammad bin Munkadir. Ini yang sering dikutip I'anatul Talibin. Muhammad bin Munkadir itu tabi'in yang paling sering dikutip I'anatul Talibin. Itu kebalikan dari apa yang dilakukan Nabi, tapi tidak salah. Mulanya orang wong nek muni-muni sithik-sithik sunah Rasul, ora roh ulama di bangkowe.
Jabir nak ana wong mati, utawa Muhammad bin Qadir, mbok matine ngombe oplosan ya salat. Mbok matine bunuh diri ya salat. Nah teng mriki adat tiang mati bunuh diri udah nyolati mboten? Adat teng kawasan iki. Salat. Oplosan? Salat. Mustafa yang muni salat. Ya cocok Mas. Berarti gak kuarit ya. Salat. Lah itu kalau saya apal, TK itu saya apal kan gitu. Ketika Muhammad bin Munkadir ditanya, ini orang mati tidak benar dan orang ini seumur-umurnya fasik. Kenapa engkau sesoleh engkau mensolati dia? Kalau saya apal TK, memang kalau apalkan karena saya haru. Redaksinya ini astahi minallah. Ayya alama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku itu isin banget mbek pangeran. Nak nganti Allah pirsa atiku duwe hukum ngukumi nak rahmate Allah iso wae ora nyampe ning wong iki. Artine ngaten, aku iku nyolati wong fasik ora krana simpati mbek wong fasik gak. Aku iku wis mbek pangeran nak rahmate Allah iku ora iso jangkau wong iki. Artinya rahmate Allah kan bisa menjangkau siapa saja pada siapa saja. Dan kita iso wae ora roh, iso wae wong sing mati oplosan nyuwun sewu tahu ana cah yatim di rumah. Iso wae wong sing saiki mati oplosan tahu nyumbang masjid. Ya kan kita tidak tahu masa lalunya. Iso wae sing saiki mati nang masjid nang nuruti sultan yo tahu nakal. Tapi kan iso diwalik. Sing saiki mati ngombe oplosan mungkin tahu salam tempel mbek kiai, mungkin tahu ngamali masjid ikhlas. Kan sama-sama. Daripada gak tahu jare Muhammad bin Qadir, aku iku isin mbek pangeran. Nak aku ra nyolati muk dadi keyakinan apa ora bakal nyepuro. Aku ora pangeran. Dadi intine betapa wedine ulama mbek pangeran. Jadi dia tidak ada urusannya dengan ini cek fasik, tidak fasik urusannya sama Allah. Inni astahyi minallah. Ayya lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Lah itu yang ditiru Kiai Jawa, Kiai sa Indonesia cek wong fasik cek apa penyolate nggih. Salat, tapi ora krana melegitimasi kefasikan, tapi supaya orang menghukumi, membatasi, ngatur-ngatur rahmat Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Tapi aja terus ngene iki dadi hukum, kaya goblok nek dadi hukum. Pokoke ana wong fasik lah salat yo goblok kuwi piye wae Nabi tahu ora gelem salat. Paham ya? Ya Nabi tadi kan aslinya enggak mau nyolati kan? Nah, mulane separuhan ae. Mulane dari Jawa Imam Nawawi, apike ngene nek ana wong mati fasik, misale mati bunuh diri, sing kiai Indo ora usah nyolati. Nggo ngapokno nak wong mati elek uga disolati wong alim. Tapi wong awam kon nyolati. Tapi masalahnya sapa sing ngaku ngalim? Maksudnya Imam Nawawi kon separuhan ae. Pokoke sing masyayikhu asri, sing wong top-tope ora usah napa. Narian baju berabe bangun ngoten wonten tiang terkenal PKI. Iku wis ngomong kampung kon salat. Aku ora pantes. Itu bagusnya separuhan ya itu tadi kalau semuanya nyolati kan nanti enggak jadi cara saya kira jadi efek jera. Ternyata wong oplosan sama saja yang salat banyak gitu. Padahal menyolati mayit cara kula ora ono pengaruhe. Ada pengaruhe dungane kan donga ngeper kabeh. Donga ngeper kan mature kan lucu tuh. Ya Allah ingkana musinan nak pajen tiang apik ya apike tambahin nak elek jenengan surat artine kan ya nak apik nak ana apike nggih. Mulane kula kadang ndongakno mayit. Gitu mau piye to maksudnya niku. Artinya kalau mayit ku elek tenan kan gak mlebu ingkana musinan ora ono eksane. Mulane kula niku soe seneng wae pendapate sinten Muhammad bin Munkadir. Mau aku iku isin mbek pangeran nak nganti darani rahmati Allah terbatas. Iki penting, mulane jenengan kudu anut ulama. Ora ana wong takwa pangeran kaya ulama. Mergo ulama sing mati ini perasaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kan salat teng Abdul bin Ubay bin Salul di purun ki rawuh. Sampai dicegat Umar, ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat bahwa dia yang komentari kamu begini-begini, dia yang komentari Quran begini-begini. Malah Kanjeng Nabi didalili. Bapak Qala Ta'ala ngeten istaghfirlahum aw la tastaghfirlahum. Jadi Nabi cek enak inni khuyyirtu fakhtartu. Ya Allah kan ngekeki pilihan aku yo istighfar ta ora. Lah aku milih jalukno istighfar. Umar dalili kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay kelakuane ngeten-ngeten ya Rasulullah tahu komentari bu ora usah salati dicegat Bu Umar. Didangi. Ilaika anni ya Umar, kowe nyingkir kok apa-apa nyolati Abdul bin Ubay. Ya tapi dia munafik, komentari jenengan ngeten-ngeten.
Waqat qala ta'ala astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Nabi malah jawab, "Lah ya aku kon milih, jalukno istighfar ta ora? Lah ya saiki aku milih tak jalukno istighfar." Sekemire ora nyolati. Sampai ning kuburan Nabi pas berdiri pas di kuburan. Niku Abdullah bin Ubay nganggo jubahe Nabi. Mergo Abdullah bin Ubay dia anak santri soleh. Jenenge ki Abdullah bin Abdullah Arab jenenge kembar kathah. Macam wong Arab jenenge anak Walid bin Mughirah bin Mughirah. Mun Nabi nu nggih mau ngoten tok ketika Jubair dijaluk putrane dikekno. Ya Rasulullah, ampun sekedar coba. Jasate bapak kula nu blonyongi mbek idune jenengan. Mbek Nabi itu. Cuma Nabi ngendikan untuk sahabat. Fawwah, cobaku mbek iduku la tuhuni min awaisyai. Anu ora iso nyafaati. Iso nyafaati ku imane sinten? Abdullah. Nyumpun. Ternyata apa? Nabi itu sederhana cara berpikir. Mengenai Nabi itu sederhananya udah dekno bener. Mergo agama iki gak ruwet. Zaman Sayyid Abbas teng Madinah mboten gadah jubah. Pertama sing ngekeki jubah niku Abdul bin Ubay sing munafik niku. Nabi ngilingi jasane sinten Abdullah bin anake mondok. Dadi wong fasik nek anake mondok sangat Nabi nurut. Lagi Allah larang wala tusalli ala hadim minhum mata bata wala takum ala qabr. Tapi setelah itu, setelah Nabi wafat, orang yang terkenal munafik semua sahabat nyolati. Kenapa tidak niru Nabi? Loh Nabi untuk informasi akurat, sing ngadani pangeran. Lah kowe ora informasi suudon. Lah saiki wong sithik-sithik anut sunah Nabi, alasane Nabi mau nyolati munafik. Loh Nabi ku ngukumi wong munafik mesti cespleng, mesti bener. Wong informasine kok Allah. Lah kowe ndak ngukumi wong munafik untuk informasi kondi. Berdasar suudon dan sebagainya. Paham ya? Dia ngono kok ora ero. Lha ya kowe saiki nek ngukumi wong fasik berdasar suudon ta informasi langit. Bukan jujur kok. Berdasar suudon tak informasi lagi. Suudon kan yang sudah laten. Ya mulane nek orang fasik mati sampe nyolati ae. Cuma aja kabeh. Iya sih mau. Jadi Imam Nawawi sing alim ra usah. Lah akhire wong malah nyolati sing darane alim ya sopo. Wah itu kasus di daerah saya itu sekitar 12 kilo dari saya ono wong mati bunuh diri. Malah sing nyolati wong alim kabeh. Gara-gara yang ndak alim ora ro ilmune durawani nyolati. Dadi mau wong nemu wong alim kabeh. Wong sesuk bejo iku nyolati wong alim. Ya itu tadi kalau baleni gitu. Terus riyen Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Jadi Nabi itu kalau gak berkenan orang lain tetap disuruh nopo nyolati. Karena kalau tidak disolati hanya dia sebagai jenazah muslim itu nggak dapat. Semua jenazah muslim berhak mendapat sholat. Tapi kalau semua orang nyolati nanti nggak ada efek jerah. Piye wae dekne matine mergo ngombe napa oplosan. Misalnya setengah-tengah ya ono sing nyolati. Tapi jari Imam Nawawi sebaiknya yang tokoh-tokoh ulama itu ndak usah. Kayak Nabi nggak ikut napa nyolati, mau nyuruh napa sahabat. Pun gitu terus jelas masalah-masalah itu sampean ngerti. Wa qaumanu khillamma kadzdzabur rusula. Auli anna takdzibahu to krana sak temene gorono Nabi Nuh takdzibun berarti gorono libakir rusul ya marang sekirene pira-pira rusul. Listiraqihim krana sekutune para rasul fil maji dalam teko bitauhid lan tauhid. Akhraqna nenggelamno ingsun hum ing kaum manuhin jawab ulama. Kaum Nabi Nuh tak tenggelamno wa ja'alna lan gawe ingsun hum ing kaum Nabi Nuh linasi maring manusa badha sawise kaum Nabi Nuh lan kabeh utawa sawise kabeh ayatan ing ayat ibrotan ing dadi telok napa ibrah dadi napa percontohan wa a'tatna lan nyiapno ingsun fil akhirati wal akhirati zalimin akti boro-boro ten al kafirin adaban ing siksa aliman kang larang mukliman tegese siksa sing larang siwa masalahane perkara yahulu kang manggon apa mah yahulu to yahilu nami pokoke nak halal yahulu manggon nak halal yahilu halal nak halal yahalu mudari bahasa Arab kacau tenan yen ganti bahasa ayo kena wong Arab nak darani manggon yahulu nggih nak darani halal iku yahilu tapi nak mudari yahal. Mulane misale fat i'anatu talibin fi halli al-fadhi fathil mu'in mesti ana iki mudari lafaz sing sulit dalam kitab Fathul Mu'in. Tapi nak darani balak hululul balak kena balak jenenge hululul balak.